Bos. Bos Karno. Bos. Nanti wong iki kok ora eneki. Lah kae lawange buka. Bos. Bos Karno. Bos. Bos Karno. Bos. Bos Karno. Nyandi yo. Iya ini kok ora enak iki. Mosok urung mulih kok Tegal. Beh. Iki koyo duit panenan dhek iki iki. Aku oleh dhek iki yo mek titik-titik teko sewan mobil. Cuma titik kok koyoke gak ngaruh iki. Siji loro telu papat duh panas eh aku mau neng Tegal ketan banyu ngombe talan jero eh jika banyu ngombe mencan kayak kopi itu wolu songo Cil apa Cil akhirnya Giti ayo Giti kenapa ini gini aku ini gini gulai Bos Karno Bos Karno wong ini yang Tegal lelah ya aku bengok-bengok ini kandang karo ini gini si nyawri malah waduh sih apa yang juga duitnya Bos Karno weh orang apa merasa ngarani lah kuwi duite Murat Marit kuwi. Dikira yo kan Murat Marit tok. Lah iki apa? Nyo, bagianmu. Mah aku duite iki mah. Wis, ngene penak. Tetap bagi separuh. Nyo, sesaono. Mau aku duit haram, aku ini yang kena niatnya kerja genah wis toh, manuto aku engkau melu aku ya barisa enek cekson, enek ngembul enek didirosi karo di dancer engkau lek mas wayah nyawer opo jari cak solikin awas yo sampai gingko keruan Bos Karno berarti awakmu sisi ngomongnya tak tertempilin ya kamu. Yowis aku tak balik sih. Awas Ucil yo. Iya ini gini. Harap tak tolak aku ya butuh. Harap tak tompo golek konangan Bos Karno aku dipecat. Tapi rapopo eh, duit Bos Karno ya oke. Ngene iki lho. Sekolah dek kuto, akeh kancane, tapi padha mbuli kabeh. Giliran pindah ndek desa. Ra duwe kanca, kancane mek kuwi-kuwi tok. Masalahnya kok kaya sedih ngono to? Biasa ae, Ren. Aku mau tanya Mas Alek. Nyapa? Aku kok boleh bareng enggak pulangi? Lah kancamu nyandi? Vio. Ya sapa neh kancamu? Vio sakit. Soloro bae. Ya bisa toh. Tapi lo aku menggo pedah, Ren. Enggak apa-apa ya, Bonceng. Ya enggak apa-apa, kan aku pengin rasane pedah anyar. Alah iki. Lek ene Vio ora gelem bareng aku. Kok lek rene Vio barengi aku? Bukannya aku gak pengen bareng sampean masalah cuman Vio kan gak demen kalau sampean kok dianggap musuh ngono. Wong aku yang nganggep dhewe musuh. BTW masalah betah gak sekolah di sini sama hidup di desa? Yo betah-betah ae Ren. Ngene iki yo wasiate almarhum ibuku. Piye? Kok sido bareng aku ah? Ya jadi dong Mas Alex. Kowe iki lanang lho Ren. Awak dhewe padha lanange, aja ganjen ngono to. Bukan aku ganjen mas, aku kebelet. Ya wes aku tani tolong di sini yo. Iya Ren.
Layak kat mangambune enggak enak. Tiba-tiba bocahnya kecepirit. Bocah wong singan. Wis lah mlebu kelas eh bodo amat. Ko. Hah? Aku arep ejol duitku. Berapa? Sisik ko. Tolong atuh saya ko. Lolang banyak duit ah. Sini bayar utang. Sik toko. Aku rene dikongkon Pak Lurah. Kau ni jual duit 300, tapi dijual 2000-an. Hanya Pak Lurah tukar uang 2000-an buat apa? Yuraro, uang aku yumek di kongkon. Bentar ah, mau ambilin dulu. Cepetanku. Hanya sebentar lah, mau hitung dulu ah. Sesing genah lo, lelak ngitung. Gua dikurang. Hanya beli sih kah solikin ah. Wis toko gendang. Sesak sore. Nah, ini. Terima kasih kok yo. Sama-sama. Total lanjut sih. Hayah. Woi bingung ah. Pak Lurah tukar uang kecil buat apa ah? Ini mesti ada apa-apanya. Hayah. Apa-apa kok kowe tega ninggalne anakmu pak tanpa sisa kenangan aku aku ayo beda ku anyel lho Ren iya lho beda anyel boso lho Mas Lex mbuh Pak Lurah lho nukone bolos Beri wis mau ngono randang barengnya ngomah males anu mah Lek, Len, dengar aku lho. Ya, Di? Ini enggak, Cekson. Cekson? Neng Di? Neng ngebul. Jambiro? Jambiro, jambolu. Jambolu? Oh, enak. Neng sore, aduh, di sini. Di C? Di C apa, Wi? Roksi Ekso. Roksi Ekso? Oh. Wah, keren, Mas Alek. Ayo dulu. Yoleh aku, ayo. Bapakku ngelai pora. Iya, ya. Tapi mamanya sama enggak melo, aku juga melo, Mas Alek. Ya, ya, po. Yo enggak melok pokok. Sebalik saya aku. Bisa aku nih. Yo, atani yo. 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 Goncengan, Ren. Papaku. Aku ning kene. Ingkarke. Alapuh lali nang lo. Atok no aku biyen malu iku. Nang bapak soro. Nanti nyelut duit gitu ku sak kemangan liram si wih, yang sama nakeh nampangin iya akeh toh aku ini aslinya ki sugeh tapi yang macam ini ki hansip nyoh, gitu jajan tenang nih tenang, peh uwe ki dikai penak-penak malah rewel lagi aku harap ini tumben awakmu kok cangkruk kene. Ape muleh males aku. Lah nyapa? Bapak enggak asik. Bayu. Apa engko melu aku ye? Ngendi? Ndelok Jackson. Ning ngembul enek didijerosi karo the dancer. Tenanan iki. Tenanan. Sik to, engko ora pora karo bapakku. Wis to, lelek masalah kabul. Tak atasani. Oke. Jo, tak pamit nih gini kabul. Ayo, sik tak mung pamit nang sik. Yo. Ayo pakin. Jo, tak tak mlaku aku. Wes yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Polai. Hati-hati. Bapak. Nah. Aku izin yo ngubungi. Izin nang ndi? Kate ndelok Jackson karo Rena. Iya, Om, ada di Jerosi EXO keren. Wes, gak usah ndelok-ndelokan koyo ngono. Sesuk sik sekolah awakmu. Lek prei ngono gak apa-apa. Bapak sampean iki opo ae ra oleh.
Kamu ngapain masih diam di situ? Mau ikut masuk apa pulang? Pulang aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bocah zaman saiki loh, Mas Cil. Lek gak dituruti, di sini nesu, ngamuk-ngamuk. Lah wong perkara duwe panen lombok wingi loh. Yo nesu, yo ngamuk. Wong wis ngerti, duwite iku tak gawe renovasi kandang iki loh. Yo wajar, Bos. Wis bocah akeh pingine. Lagian loh, alek wong kuto. Yo jarang-jarang ning kono enek tekson. Yo ngerti Mas, tapi sesuk iku sik sekolah. Tapi sampean ku metuwe perkara anak koyo wis tau duwe anak. Wong rabiake guru. Bos. Aku kok izin. Izin lah apa? Anu apa? Engko bengi becek kancaku. Rabi. Oh, becek ngono ngomong anu yo gak masalah. Wong iki yo kok wis mari kabeh kok. Suwun, Bos. Oke. Woman boyang teng sadara na joli woman pensi wo na woman boyang na ayah woi kangen istri woi ya sudah 2 tahun di luar negeri. Woi pengen nyusul, tapi tak ada duit ah. Tapi ini semua kesalahan woi ah. Gara-gara ekonomi sulit, istri woi jadi keluar negeri. Haiya. Woman boy yang na. Woman benci wo. Mami. Woi kangen ah. Woman punya. Woman benci wo. Adus macak sing ganteng duwek ready karo ngenteni kekancil moro terus OTW jedak jeduk putu hisap ini he iki lho wayahe wong ganteng tampil. Nyele iso wong. Apa ora medelok wis macak ganteng koyo ngene. Beh, nek wis pan ora ngiran. Ya beh menawa entuk jodoh wong kono. Oke, wis sap-sap. Wis yo, iso Pak Son iki. Ayo. Yo. Eh, Angel, tangane lambe tutup. Oh iya lali. Tolong, lawangi tutupan. Beh, wis masak sing ganteng, meneh-meneh, mas maningan. No. Thank you.
Alek yo Mariatus wong karimi pecek angele. Dino iki aku wae bayar tukang. Kok dheweku murat marit? Kok wingi tak toto apik lho. Jiro lho. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 kok ora sampe 5000 yo. Koyoke wingi aku ora tuku apa-apa lho. Lek, Alek. Lungguh. Apa sih, Pak? Isu-isu wis bengak-bengoki. Awakmu njukuk duwe bapak yo. Duwe. Duwe apa, Pak? Duwe olehne panen lombok tak canono di tembok. Wong aku gak ngerti lek sampe nyantol nene kono. Alah, ngaku o. Aku ora ngerti, Pak. Ngaku o. Udu aku gak ngerti, sumpah. Paling sampe lu sing pikun dekene kono. Kok iso ngomong aku pikun awakmu? Awakmu mergone gak tak kono sepeda. Gak tak izinin delok Jackson mambengi. Kok nyolong duwe bapak? Ora, Pak. Sampe njenengan ora ngerti. Aku o. Enggak, udu aku. Sopo mana di omah iki selain kon, ha? Yo paling lek kancil kae. Ojo asal nuduh kon. Lah aku ora ngerti, Pak. Sumpah demi Allah aku enggak ngerti. Sampai kebukti kon sing nyolong, awas kon yo. Kancil. Lepon ning tas. Nini ki aku wis gak ngrasani duwite. Wis dituduh. Padahal lho, sing di omah iki untuk mek aku tok elek-elek kancil. Nyapa kok kudu aku? Wong padahal aku butuh duit yo njaluk. Cil! Kancil! Oh nyolong duitku yo, ha? Ha? Duit apa, Bos? Duit oleh panen lombok, ha? Ora aku. Aku yo. Ora. Ha? Duitku nang ndi? Kok ilang, ha? Ya gak ngerti. Wong Alek yo gak ngaku. Sopo mana di omah iki gak kutuk awakmu ambil Alek, ha? Ngaku wo? Ngaku wo? Ngaku wo? Ora bos. Gak gelem ngaku kan? Ayo ngaku. Ayo aku ngaku. Ya. Ngaku lek ngene kon yo. Kudu aku bos. Lah terus sopo? Solikin. Aku iki dikae wong tutup mulut. Sampean kok ojo ngaran-ngarani wong lek anjene sampean sing nyolong. Terus kudu aku bos. Apa buktinya lek Solikin sing nyolong, ha? Sampai aku kerja melu aku sik tas anu wani-wani nyolong. Ayo ndi? Apa maksudnya video iki? Iki duite sampean nggih nyawer dancer-dancer karo Solikin acara Jackson mabengi. Awas ya omongane sampean ambek video iki hoak ditenono. Loren, kok ngapa ndek kene? Lah, Mas Alek. Aku mau bareng Mas Alek. Lah kon ra karo kancamu sing preman ka? Preman? Vio ya? Iya, dia lagi sakit. Kamu darwisan. Ih, enggak boleh kayak gitu Mas Alek, gitu-gitu juga manusia lo. BTW kok Mas Alek kayak habis nangis ya? Sopo sing nangis lho? Mas Alek enggak apa-apa? Enggak apa-apa. Beneran? Iya. Kalau ada apa-apa itu cerita saya Mas Alek. Yo. Ya udah aku bareng ya. Aman wa peda iki lho. Gak apa-apa, boncengan kayak kemarin. Wis jolene. Ayo. Ken. Yo bos, aku nek kene. Aduh, nyapu yo bos karo wi. Kon yo. Bos. Ngaku aku bos. Jari kancil kon sing nyolong. Kon kei duwe kancil gak tutup mulut. Duh aku bos kancil ke lo bos. Kon sing gak ngaku. Aku bos. Hah?
ampun bos. Ayo, siapa yang nyolong? Hah? Iya bos, aku sih nyolong. Sekurangnya bos. Dati bener yo, jari ini kancil. Kau nyolong duitku digawe nyawer di cek sonan mambengi ya? Iya bos. Astagfirullahaladzim, kin. Kutu gaya kekerasan kau niki. Ngaku. Stop. Ada apa kau? Eh? Iki nyolong duitku kau. Panen ini lombok dicolong ambek dia. Digawe nyawer mambengi di cek, apa, di cek sonan. Ayo. Soal ini nah, ternyata lu ulang tukar uang gue buat nyawer di cek sonan ya? Awakmu barang lo, uang awakmu lo. Omongnya ini nyewa mobil ini kadir. Oh padahal lo, mau mobilnya lo. Di sini bos main bos. Sen digawe nang kolam iku di sini. Oh, iki lo. Dudunya di pak iki lo. Hanya kan lo lah yang punya ide. Lo lah yang punya ide. Gue weh, Wong. Gue cuma ngikut aja. Solikin memang parah. Koh Karno itu baik. Solikin malah curi uang dia. Haiya. Pantas Koh Karno marah. Oe jadi kena. Tapi Oe juga salah loh. Masalah sewa mobil kemarin ah. Oe jadi malu ketemu Koh Karno. Haiya. Oe telepon mami aja ah. Woi sudah kangen ini. Haiya, kemana mami ini? Tolong angkat telepon woi. Haiya, mami ya, tolong kemana? Woi sudah kangen ya. Ngene iki kerja awak loro kabeh rasane rapo enak. Ngene iki gara-gara kancil. Awas wicil ketemu aku. Adul. Tiga warung beriku. Warung lalapan. Monggo, Pak. Banyak bawa wakin. Aku mari keceblokan ke genteng. Ayo. Kerja kerja. Macam ni kaki watang kan? Lo iyo. Wes. Sangar. Neng dia ni nato pak iwa. Neng rumah iya mau. Arab dadan. Arab budal. Dadan ni. Oh dadan. Dadan. Arab budal mang. Mari iki kan gini. Kulon kalian, yeah. Baru kulon kan gue di Dewi. Mau bareng gue lagi gue di Dewi. Gue bolok kocok ini siap buka nih. Oke, okay, ya. Sing gede nampo pun medal. Tereng. CRP. Oh CRP. Oke. Okay. Ini Mas Mamet sinten nih? Berpadan. Oh berpadan. Kita tunggu dulu. Oke. Kayak sing anu ya. Ritone desa kuseng ijo royo-royo bubra gegara traton masih budaya jari palura. Ibu-ibu PKK kerja mancanegara wis podo lali karo omah. Bapak luma-luma ngopang-ngopi sewaya-waya karo kipa mulu serondo sebelah. Anak male sekolah, angon wadus yo wegah. Menang tengar-tengar nonton drama Korea. Olawe, olawe, desone bubra wargane ora kena. Olawe, olawe, ibu ne pola, bapak emung luma-luma nang oma. Olawe, olawe, lali karo anak e, sendipe kan malah waduse. Olawe, olawe.